Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Bu Guru. Pripun kabare bocah-bocah? Muga-muga tansah pinaringan kesehatan lan tetep semangat anggone sinau nggih. Saiki awake dhewe arep sinau basa Jawa babagan tembung rangkep utawa tembung dwilingga. Sadurunge sinau, yuk disiapke alat tulise lan bukune kanggo nyatet apa sing penting ana ing wulangan iki. Lan aja lali ndedonga ya. Yuk sinau bareng. Apa kuwi tembung rangkep? Tembung rangkep yaiku tembung kang wanda utawa linggane kerangkep, yaiku ditulis utawa diunekake kaping pindho. Tembung rangkep kudu ditulis nganggo tanda hubung tanpa spasi. Dieling-eling ya. Jenise tembung rangkep. Tembung rangkep ana patang werna. Apa wae? 1. Tembung rangkep utuh. Yaiku tembung rangkep kang linggane utawa kata dasare ora owah lan ora entuk imbuhan. Contone udan-udan, mlaku-mlaku, awan-awan, lan sapanunggalane. Nomor 2, tembung rangkep salin swara. Yaiku tembung rangkep kang linggane owah suarane. Contone guyang-guyu, nongas nangis, bola bali, wira-wiri. Nomor 3, tembung rangkep mawa imbuhan. Yaiku tembung rangkep kang linggane utawa kata dasare mendapat imbuhan. Contone pandeng-pandengan atau melihat-lihatan, sawat-sawatan, sawang-sawangan. Nomor 4, tembung rangkep semu. Yaiku tembung kang kudu dirangkep ben duwe arti. Contone paru-paru, ali-ali. Dadi satu kata yo, artine ali-ali utawa cincin. Ontang-anting. Ontang-anting kuwi tegese anak lanang siji. Gojak-gajek lan sapanunggalane. Gladen. Yo, tembung-tembung jero kurung iki dadekno tembung rangkep. Nomor 1, bocah kae guyu sajake seneng atine. Sik ning jero kurung guyu. Kira-kira dadi apa? Yo, bener. Guyang-guyu. Bocah kae guyang-guyu sajake seneng atine. Nomor 2, bawa mlayu jalaran selak telat. Kira-kira dadi apa? Mlayu-mlayu, bawa mlayu-mlayu jalaran selak telat. Nomor 3, bapak sare amarga ora duwe gawean. Sare dadi apa? Sora sare. Nomor 4, angga kelebu jenise kewan. Kira-kira apa ya? Yo, angga-angga kelebu jenise kewan. Nomor 5, bapak ngagem ali akik. Ali dadi apa? Ali-ali. Nomor 6, amarga lara dalam kurung paru mula watuk wae.
Paru dadi apa? Paru-paru. Nek watuke dadi wotak-watuk. Amarga loro paru-paru, mula wotak-watuk wae. Nomor 7. Basuki nganggo kathok gojak. Dadi apa? Yo, bener. Gojak gajek. Nomor 8. Ngantene ditemokke banjur balang suruh. Balang dadi apa? Balang-balangan. Nomor 9. Bawa lantari takon kangsen mangkat sekolah. Takon dadi takon-takonan. Bawa lantari takon-takonan kangsen mangkat sekolah. Nomor 10 sik terakhir. Ngombe wedang pacitane onde. Mantuk banget. Onde dadi onde. Tugas tembung-tembung jero kurung iki dadekno tembung rangkep. Nomor 1. Dina Setu wingi aku mlayu ngoyak layangan. Nomor 2. Bali dikandani bocah kuwi ora nggugu. Nomor 3. Angger wengi simbah watuk wae. Nomor 4. Jarene simbah urip kuwi mung sawang. Nomor 5. Akeh kewan undur ning pantai Parang Tritis. Tulisen jawabanmu neng buku tulis, banjur pindahan neng Google Form, mengko sing Bu Guru kirim neng grup kelas. Carane jawab ditulis nganggo huruf cilik kabeh ya. Aja dicampur huruf gede. Ditulis nganggo tanda hubung tanpa spasi. Contone onggo cilik kabeh ning tengahe ana tanda hubung. Sik mburi aja ditambahi tanda titik. Dikerjake kanthi teliti. Pesene Bu Guru, aja lali sinau lan jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.